melu KBB. Kok malah KBB. Rek Lintang Asmoro Mas. Nggih, diban niki nggih. Lintang Asmoro. Wah, terima kasih donatnya. Sembah nuwun donatnya. Wah, jan. Prambanan. Prambanan menawi fix Prambanan. Bintang tamunya sinten Mas? Dereng ngertos lah, dereng enten kabar melih. Mau nembe dikabari tanggal 16 lho napa mboten. Mas sampean umur pinten kula? Piro? 18. Oh iya, Ding. Info knalpot Mas, knalpot pakai Astina. Prambanan mana Mas Gading di nganu nika? Napa namanya? Pelapangane nika. Apa to jenenge kae? Pan Lali aku. TWC apa ya? TWC. TWC. Moga Mas Gading tindak untuk Joko J siap bisa. Rek lagumu gak wiji. Wau sampun nih. Sherlock Mas. Pelataran. Terima kasih. Waduh, ya terima sembah nuwun buat dine mawar 17 aku ta. Sembah nuwun. Kapan dolan nang Kulon Progo Mas? Wong kula kerep mriko nek teng Kulon Progo. Oh, bibar liwat nang ngentas. Oh. Wong Sanyuang. Mas DFF ora agak putih. Kula hapus saya PP pun pensiun kula kan. Golong gitu Latin Kang. Siap. Kapan dolan Jakarta Mas? Besok. Oi bae, Pan Bayu iki mesti. Lah ternyata kapan dolan Jakarta Mas? Kapan-kapan bae. Dipethuk aku nek dipethuk mangkat. Ditunggu di Yogyakarta siap. Dolan nang Kediri Mas Gading siap becak menawi pas libur panjang banget ya kira-kira prei 3 tahun lah. Lajeng pindah mriko. Sembah nuwun. Kau pindah Bali ya? Kowe pindah Bali. Kau pindah Jepang tau lho arep. Arek usaha dodol nganu aku. Payek nang Jepang. Mas, nek toko wayang sing sampean paling senengi apa Mas? Anu, apa jenenge? Bisa geni. Dodol apa Mas? Payek. Payek teng Jepang ajeng anu. Bakulan payek kula. Pindah ke Kamboja peluati larang Mas. Mulai ndak Kamboja wae. Wah, kula nek teng Kamboja jeroan resik Mas. Mboten payu jeroane. Tembukur niku to. Tembukur niku napa nggih? Kula ajeng bakulan payek anu. Payek Petro. Payek laron. Payek tengu ngaten teng Jepang. Payu. Undur-undur wah cocok. Ndur-ndur cilik-cilik apa ndur-ndur laut? Undur cilik-cilik kae. Oh, sing ning lemah kae. Dolan dukun wae Mas. Sering-sering live Mas Ding siap. Sembah nuwun. Wah, iki dine donat meneh loro donate cah. Payek tengu kan ya nika. Ampun jalan teng Jepang Mas. Apa-apa niku wau. Mangke Indonesia Yogya bingung golek idul hari. Waduh. HP baru tambah jernih kamerane. Wah, ki boten. Wis gak tau live YouTube Mas pun jarang ganti filter to Mas Dalang. Kangen kalih suluke Mas Gading. YouTube. Spil kalung Mas Gading. Spil kalung niki. Nah, spil kacamata mboten? Niki. Terima kasih opo gedang goreng Bu. Anu apa to kuwi? Mek anu kok tahu kok tempe lho. Kadang Ala kadir dir laras lho. kowe ngopo to lah? Salah lho. Ngopo to lah? Mas penak mboten dadul dalang. Penak. Salto Kang, oke. Di request Mas Alif kon koprol ya. Di gift sik anu apa ngono. Mas Alif bro. Di gift topi salto aku Mas tenan. Singo Mas. Given to Mas. Nek pengen nge-give aku koprol tenan nih Mas.